Minta maaf niku gampang, tapi sing susah niku memaafkan. Nggih mboten? Njaluk ngapura mah gampang, bisa pura-pura nggone njaluk ngapura. Tapi memaafkan niku walaupun ikhlas kita ngapurani, arane wong pernah dilarani sampai kapanpun mesti kemutan. Betul? Ketemu wonge kembian sing lambene beranyak ki wong iki. Titeni iki cangkem iki, cangkem. Minta maaf niku gampang, tapi yang berat niku memaafkan. Mulane minta maaf pun ada aturane. Halo. Sebelah kiri, minta maaf onten aturane. Aturane nopo minta maaf? Menceritakan kepada yang dimintai maaf salah pundi sing dijaluki maaf, dosa mana yang dimintakan maaf. Soalnya ternyata onten riwayat dulu Nabi Daud alaihissalam punya dosa yang ternyata Gusti Allah tidak bisa ngampurani. Keterangannya teng kitab namanya Al-Ibris, malah sampai saking terkenalnya niki masyhur ceritanya Nabi Daud alaihissalam teng kitab wong Kristen, kitab wong Nasrani, arane kitab Injil utawi kitab Bible. Niku jebule dijelasaken biyen Nabi Daud alaihissalam tidak hanya seorang nabi, piyambake seorang raja. Saking sugih nggone dadi raja, dheweke duwe prajurit niku jumlahnya ribuan. Saking sugih nggone raja, dadi kuasane niku luar biasa, sampai saking sugih Nabi Daud nggone dadi raja, istrinya berjumlah 99 guys. 90 sing jomblo batin nyong siji bedurung duwe, sing randa batin nyong nembe siji be ilang. Dicolong ngewong kok Nabi Daud 99. Ternyata diceritakan Nabi Daud niku hidupnya 3 hari. Hari pertama digunakan oleh Nabi Daud alaihissalam mimpin warga negara lan mimpin kepemerintahan. Hari kedua digunakan oleh Nabi Daud untuk sholat ibadah karo Gusti Allah, sing gone ibadah niku tidak boleh diganggu oleh siapapun sampai amankan, dilindungi karo 3 prajurit menawi nglakoni sholat tenggene musholane dheweke. Dan yang ketiga, hari ketelune digunakan oleh Nabi Daud alaihissalam untuk melakukan dan mengerjakan PR, pekerjaan rumah. Geniku ngerjani 99 bojone. 99 di apa ya arane ya, Jan angel ngene ngomong. 99 gone dianu angel soalnya ki ngene ngomong. Gone dianu kur sedina Bu, ya Allah. Apa teol gue berarti saking kesele ya Bu ya, nganti sikile teol. Berarti anggar mumpuni nggone ceramah saking kesele cangkeme teol. Ngene nyangkem mumpuni barang. 99 dikerjani sedina, sing akhire Nabi Daud niku pernah ngucap, ya Allah, nyangka bojone nembe 99, jare 99 aku nembe 99 kok nanggung nemen ya. Jarene 99 iku nanggung. Jebule Nabi Daud alaihissalam memang punya hajat, punya cita-cita ingin nggenepi bojone yang tadinya 99 supaya berjumlah dadi pinter jenengan. Akhirnya pada satu ketika Nabi Daud niki sedang melakukan perjalanan ke pemerintahan, ora sengaja weruh ana wong wadon ayune luar biasa, gede dhuwur lencing kuning irunge bangir mripate belalak kupinge
wis pokoke lentik anak alise be kaya celurit Madura. Wis pokoke ayune mincis, irunge bangir, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, persis ayune kaya mumpuni. Anggone goyo ora trima sampean. Jebule ternyata Nabi Daud weruh sepisan langsung jatuh cinta, ngutus karo anak buahe kon goleti sapa kowe wong wadon ayu. Bareng digoleti ku wong wadon ketemulah alamate dan plus biodatane. Jebule kowe wong wadon ayu sing ditaksir nang Nabi Daud jebule wis duwe kok ngerti jenengan ya? Memper ondean senajan dean tapi tepat niku. Ternyata sapa kowe bojone wong wadon ayu, suaminya bernama Uryan bin Hana. Siapa Uryan bin Hana? Prajurite Nabi Daud malah. Tapi Uryan bin Hana ki prajurit kelas rendah. Nek cara Pak Babin Kamtipmas ya tesi bribka kayak gue lah. Nek nang tentara ya tesi pangkat kopral. Tapi karena rendahan dadi kopral kaprel kayak gue Bu. Ke tentarane Nabi Daud pangkate kopral kaprel. Tapi kan Nabi Daud terlanjur jatuh cinta, akhirnya golek cara pimen ya. Ben iku wong wadon bisa dadi janda ge pimen ya. Muncul sifat liciknya Nabi Daud. Sing akhirnya Nabi Daud punya politik. Tiba-tiba Uryan bin Hana dipanggil teng kerajaan oleh Nabi Daud, dipun paringi lantik jabatan yang tadinya pangkatnya kopral kaprel, Malik dadi jenderal bintang 5. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi licik Bu. Lan tingkate kopral orang deprestasi, maaf Uryan bin Hana diralaya prajurit bodoh, tiba-tiba jadi jenderal bintang 5. Ning Uryan bin Hana wong anu bodoh ya orang ngerti, seneng bae malah nerima jabatan ya gaji gede. Ternyata satu hari ada perang, Nabi Daud ngutus jenderal anyar ya kue Uryan bin Hana kon melu perang. Jebule kan orang ngerti ngilmune, orang ngerti pengalaman, sing akhirnya anak perang jenderal Uryan bin Hana melayu mari ngarep dewek, ketebas pedang mati dingin dewek. Tapi karena mati nang medan perang, mati syahid. Akhirnya istrinya ditinggal mati, statusnya dadi janda, langsung dinikah teng Nabi Daud alaihissalam. Bareng nikah baru 2 bulan ada insiden kejadian. Gini pas lagi Nabi Daud sholat teng musolane piyambake, niku sholatnya khusyuk nemen dong dijaga 3.000 prajurit. Ternyata pas lebar sholat, lagi wirid, lagi zikir, terdengar oleh Nabi Daud ana wong lagi tukaran. Kone tukaran ki nang serambi musola, merasa terganggu. Nabi Daud akhirnya metu, jebule temenanan. Pas metu ki ana wong lanang loro lagi tukaran hebat. Nabi Daud ngucap, bapak-bapak, sampai lagi pada ngapa nang langgare wong kok gawe kisruh sampean? Ki lagi bar sholat ki. Ganggu wong wirid bae. Anapa sampean tukaran nang kene? Akhirnya kowe wong lanange salah sijine ngucap, "Ya Nabi Daud alaihissalam, duhai raja kula sing adil, kula tak njaluk koordinasi karo sampean. Ki aku maaf ganggu salate sampean, mergane aku ki senajan wong miskin, aku duwe harga diri. Mulane nyong nganti padu tukaran gelut karo wong lanang sing nang ngarepku ki, sebab nyong ki wong melarat tapi nyong jaga harga diri nyong. Nyong miskin tapi nyong duwe penghormatan. Nyong duwe wedhus, harta siji-sijine nyong. Lah nu nyong duwe wedhus mung siji-sijine til. Kok direbut karo wong lanang iki sing nang ngarepku sing wedhuse wis 99. Bareng ke wong lanang ngucap begitu, Nabi Daud alaihissalam langsung gemyobyos, keringet dingin karo gemeter dheweke Bu.
langsung orang ngucap apa-apa. Nabi Daud melayu maring jero kerajaan, manjing maring kamar. Bareng tekan kamar umpetan nang jero kemul. What is a kemul? Kemul is a selimut. Cara kene selimut apa? Sami. Nabi Daud umpetan nang jero selimut gemeter karo ngucap, ya Allah ya Rahman, nyong yakin ke miki wong lanang loro ke mau dudu menungsa ya Allah. Nyong yakin ke wong lanang menungsa. Memang betul tebakan Nabi Daud. Jebule wong lanang loro sing tukaran rebutan wedhus kuwi mau bukan manusia, tapi jelmaan malaikat. Gini ku malaikat Jibril karo malaikat Mikail yang diutus oleh Gusti Allah kon negur langsung karo kelakuan Nabi Daud karena ora pantes seorang nabi gawe kelakuan begitu. Akhirnya malaikat Jibril malik maring bentuk semula, manjing maring kamar Nabi Daud ngucap, Daud, mana metu? Bojone 100 kok cemen sampean. Nek pancen gentleman meneh ketemu karo nyong. Akhirnya Nabi Daud metu sekang kemul karo ngucap, ya malaikat Jibril, ana dawuh apa dening sampean montong-montong kaya gue. Ora montong-montong pimen, sampean ora pantes seorang nabi kelakuane kaya gue. Nyong teka mene, ngerti apa salahmu? Ngerti. Apa salahmu? Merebut bojone wong. Salah apa bener? Bener tapi mandan salah. Kepimen ceritane ana bener mandan salah. Ya, salah nyong apa malaikat Jibril? Nyong kan bojone karo Randa. Iya, pancen Randa. Tapi politikmu kowe mau sing marakna sampean dadi salah total. Ya kowe sampean akhirnya gawe politik busuk membunuh si Uryan bin Hana. Maka saiki sampean kudu njaluk ngapura karo Uryan bin Hana. Si Nabi Daud ngucap, ora usah perintah-perintah. Uryan bin Hana saiki wis mati. Masa mau mati dijaluki ngapura? Tak kowe ngerti Nabi Daud, Gusti Allah ora bakal ngampurani dosa-dosane sampean sing liyane, bahkan pahalane jenengan pun ora ditampa karo Gusti Allah kalau dosane jenengan karo Uryan bin Hana durung di ngapurane langsung karo wonge. Saiki mangkat sampean maring kuburane Uryan bin Hana jaluk ngapura tobat sing temenanan. Nabi Daud keweden, oh nggih sandika dawuh malaikat. Langsung Nabi Daud mangkat maring kuburane Uryan bin Hana. Tekan kuburan karena memang Nabi Daud ikut diparingi mukjizat bisa ngobrol karo makhluk gaib. Akhirnya Uryan bin Hana diparingi uluk salam karo Nabi Daud. Uryan bin Hana nang jero kuburan. Nabi Daud salam, assalamualaikum. Uryan bin Hana nang kuburan jawab, waalaikumsalam. Sapa? Nyong. Nyong sapa? Daud. Mumpuni. Ya pancen bener ki sing lagi ngadeg ceramah mumpuni. Tapi nyong kan ke pura-purane dadi Nabi Daud kayak gue mumpuni. Ngelangil gue ceramah. Ora pahaman sampean. Sapa? Nyong. Nyong sapa? Daud. Daud rajane kula. Iya, ke Daud rajamu waktu urip ning alam dunya. Akhirnya sing mone Nabi Daud si Uryan ke nang kuburan lagi turunan. Kenapa kok Nabi Daud si Uryan turunan? Kan karena matine mati syahid. Jadi matine mati kepenak bu, didadekna surga kuburane. Tadinya tiduran langsung gelegan jagong, bareng duduk si Uryan bin Hana ngucap, ya Allah, ketiban daru niki kuburane kula. Jenengan raja kok kersa ziarah makome kula. Matur nuwun sanget. Duh raja kula, si Uryan niki tetep berperilaku sebagai budak karo atasane. Lah si Nabi Daud ngucap, nyong teka meneh njaluk ngapura nemen. Sampean mati nyong nembe bisa tilik maring kuburan. Nyong njaluk ngapura, durung pragat nggone ngomong si Uryan pancen ngucap, ora usah njaluk ngapura raja.
sampean niku luar biasa kersa tindak tenggene kuburane kula niku berkah sing luar biasa. Mboten usah minta maaf jenengan ora ana salahe kali kula. Nabi Daud kesenengan, oh ora ndek salah karo sampean ora. Oh ya wis anggar kaya nyong tak balik. Yang monggo silahkan kondur mboten napa-napa raja. Akhirnya Nabi Daud pulang. Ternyata nembe pitung langkah saking kuburane Urian, malaikat Jibril datang nyetop Nabi Daud. Daud, stop mandek. Aja gugupen bali kowe. Ana apa maning malaikat? Sampeyan wis jaluk ngapura karo Urian. Wis. Di ngapurani iya malah nyong jero ora ndek salah. Walah. Nek jaluk ngapura kowe sing jelas. Dosa apa sing sampean lakukan? Nek ora cerita ya Urian ora ngerti jenengan wis ngrebut bojone. Nganti matine Urian gara-gara politik mung balik-balik. Jaluk ngapura sing bener. Ya. Akhirnya Nabi Daud balik maning maring kuburane Urian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa maning? Nyong sapa? Daud. Kok tawon kemit silite kuning? Wis pamit malam balik maning. Iya soale nyong mikir ditegur malaikat Jibril. Kayak nyong ngomong aja dipegat disit gue ngomong. Nyampan cerita apa nek karena kue Urian. Sebisa nyong jaluk ngapura tak kue ngerti. Sampai mati gue gara-gara nenyong. Soalnya nyong kende politik, nyong jatuh cinta gara bocor di sampean. Nyong ora tahan merupokongnya bocor di sampean. Metol lemen. Waktu sampean isi urip nyong pancen duwe politiknya nyong kepimen carane ben bojone sampean dadi randa. Mulane sampean nyong ngerti sampean ke bodoh, orang de prestasi tek lantik dadi jenderal. Supaya nek sampean perang mati dingin, alhamdulillah mati tebenanan. Mulane nyong jaluk ngapura, merga sampean kan tekan sabrede ora ngerti. Sampean mati gue gara-gara nyong nang dinaking jaluk ngapura karo sampean. Nyong jaluk ngapura sing temenanan, muga-muga sampean ikhlas ngapurani. Bareng Nabi Daud ngucap cerita aslinya. Dek, satu patah kata pun Urian nang jero kuburan orang jawab apa-apa pun. Nganti Nabi Daud niku dijelasaken teng kitab apa mau ya? Kok buat curi beda maning. Sampai nanggone kitab Injil niku diceritakna jebule ternyata memang Nabi Daud niku nglakoni tobat 40 dina nang kuburane tenggone kuburane Urian bin Hana. 40 dina nangis. Sampai-sampai tangisane Nabi Daud niku malik dadi sungai. Sing kaline niku sungai niku banyune mili banter deres minangkani banyu eluweh. Nabi Daud alaihissalam bareng dina sing ke-40 jebule Urian bin Hana nang jero kuburan gelem ngomong. Tapi nggone ngomong kayak iki. Daud, ya wis ora nganggo raja-rajaan maning wis dudu rajane saku sampeyan. Mangkel aku angger sampean ceritane kayak kowe jebule ternyata sampean raja tapi ndek politik busuk. Nek waktu uripe nyong ngerti sampean kejebule ana rencana kepingin ngerebut bojoku. Nyong melarat tapi nyong duwe harga diri, nyong miskin tapi nyong duwe hormat. Bahwa bojo ya tetap ageman. Arane ala api ke wong wadon melu bojo lanang berarti bojo wadon kue ageman kehormatane nyong. Tapi sampean korep musik keluargaku nyong tetap duwe harga diri. Nek sampean aku rebut bojoku tak pacul dingin gulumu nang nyong. Nyong miskin tapi duwe harga diri. Lo asik gue santai, lo usik gue bantai. Nyong melarat tuh duwe harga diri. Sampean dume raja sewenang-wenang tapi nyong wis terlanjur mati. Kepimen maning nyong ya matur nuwun dadi mati syahid nang kuburan swarga ge.
Soalnya nyong mati saya durung tekan akhirat sinang kuburan, tapi kuburanku wis dihiasi karo kenikmatan. Nyong wis ketemu bidadari sing ayune ngluwih mantan bojoku. Mana bojoku timbat. Emosi. Nabi Dawud takon, tapi ikhlas. Pas. Temenan apa ora? Nan. Jare ikhlas tapi karo ngegas kayak gue mangkel nyong. Udah pada wis mati nyong krungu critane benyong asih bededeg. Akhirnya dari kitab Al-Ibris niki wau, akhire wong jaluk ngapura syariatnya adalah menceritakan kepada orang yang dimintai maaf. Salah pundi sih sing dimaksud karo sing jaluk ngapura? Dosa mana sih sing jaluk ngapura menika minta maaf kepada sing dijaluki ngapura? Tapi yang gone jaluk ngapura nek dinariaya kaya-kayane dosa-dosa sing wis dilakoni nek dijelasna kabeh malah kaya seminar. Akhirnya nak dina badan jaluk ngapura Sugeng Riyadi sedaya lepat nyuwun pangapunten karena pas lagi badak. Langgar lagi pas badaku menceritakan apa siji-sijine salah sing diucap kayonge ora sida badak malah nang rumah sakit. Pancal karo pacul. Tapi teng hari liyane silahkan karo memang panjenengan duwe dosa duwe salah karo tetangga karo saudara sampaikan dengan detail salah mana sing dimaksud karo jenengan. Soalnya maaf bareng Ramadan memang setan pada dicang-cang, tapi dina raya Idul Fitri hari biasa setan ya dilepas maning. Setan niku dengan berbagai macam cara menggelincirkan kita tenggene api neraka sampai minta maaf niku barang saya tetep digoda setan. Karena tenggene hadis qudsi anu ngajine nganti jam 2 sore kan? Ya mung tak kontroknya. Wis mulai serius ki. Apa mana anggar alisanya wis kena kirut ki. Serius nemen ki. Bu. Minta maafkan saya nggih. Jebule niatan saya kita meminta maaf tetep niki dimanipulasi, digoda karo setan. Sampai teng hadis qudsi niku Gusti Allah ngendikaaken, ya ibadi innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar. Menungsa nek sampean gawe salah rino kelawan bengi asalkan gelem istighfar temenanan minta maaf dengan saestu maka segala dosa-dosane sampean tak ampura ngendikane Gusti. Dadi kita menungsa walaupun dina gawe salah gawe dosa Gusti Allah tetap akan memberikan pengampunan cukup dengan istighfar sing temenanan. Lah setan krungu begitu, setane terus kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is a gededer. Pingsan begini. Nek pingsan niku semaput kelenger. Berarti keadaan tidak sadar tapi pingsan kelenger semaput ke ora obah lemes. Tapi nek kelabakan niku keadaane ora sadar tapi awake obah ke apa sih ya bahasa Indonesia nih kejang-kejang cara kene kejet kelencengan apa kelenjengan Gusti Allah ngandikaaken ya ibadi he hambane nyong innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar sampean gawe dosa rina kelawan bengi asalkan istighfare temenanan tak ngampurani setan krungu begitu setane kelenjengan setane kejet bareng setane kejet akhirnya setan gawe rapat pleno sing rapat orang mung lurah dukuturi
setan ora kalah melu rapat. Akhirnya nang rapat setan ngucap, "Ke, anu Kang, anu tan setan. Tak kowe ngerti ya. Nyong ki nggone dadi setan modale akeh lho nggoda menungsa. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sirame geger adus kerenget banting tulang setengah mati. Nggoda menungsa ke ora nana mandeke, ora nana pragade. Lah kok wingi Gusti Allah ngendikaaken jarang ger menungsa gawe salah, asal minta maafnya betul-betul serius di ngapurani karo Gusti Allah. Sia-sia nemen nyong gone nggoda menungsa. Angger kaya iki carane mah nyong pensiun gasik ngene dadi setan. Akhirnya iblis ya gue raja setan krungu raja setan arane iblis metu terus ngucap nang gone rapat, wargane nyong do kuturi setan kabeh. Ke jenengan ya rasa tersinggung. Langgar jenengan wargane lah nyong rajane. Pada setane. Niki kan caran-carane si iblis ki ngucap karo wargane, rakyat nyong setan kabeh. Sampean kue nek dadi setan, setan temenan aja, setan-setanan. Gampang nemen mung gara-gara Gusti Allah bilang begitu kok sampean gone dadi setan, imane luntur. Tak kowe ngerti? Sampai rasa pada bingung, rasa pada Herman. Nek pancen menungsa gawe salah asal istighfari temenan diampurani karo Gusti Allah nyong de cara. Kepimen carane menungsa nggone minta maaf karo Gusti Allah ora ditampa. Yaitu dengan cara taghfaro, minta maaf tapi pura-pura cara kene apa? What? Apen-apen. Cara Cilacap etok-etok, cara kene apen-apen. Menjeng cang-cang apen-apen. Bahasane wong Tegal iki. Aku duwe cara supaya manusia nggone minta maaf karo Gusti Allah ora diampurani, ditolak maafnya dengan cara taghfaro, minta maaf tapi apen. Emang ada menungsa ibadah karo Gusti Allah kok apen-apen anak? Akeh. Termasuk sing ngomong. Ngakune jare ceramah ikhlas tapi jebule ngarep-arep amplop. Kan ibadah apen-apen. Nek nyong ta wonge orang munafik ora. Tapi ya pancen aku ora ngarep-arep duite. Ya tapi amplop-amplop ora. Taghfaro niku akeh wong ibadah apen-apen, diantaranya niki Bu, wong minta maaf karo Gusti Allah pas lagi ndonga. Ya Allah, kurang apa nyong kene dadi wong lanang. Dina-dina kerja tak kelakoni, salat 5 wektu ora ketinggalan. Salat jamaah ya mesti tak laksanakan, nganti salat Jumat ya arang-arang. Kan seminggu sepisan. Tapi salat Jumat kan arang-arang. Salat Jumat arang-arang. Nyong ya kelakuane apik karo bocah wadon ya karo tetangga barangan. Nanging jebule ternyata nyong gone duwe anak kok angel lemen gone dididik. Padahal nyong aling ibadah dening anake nyong salat ya angel. Nyong gone golek rezeki ya ujarku ya wis akeh. Ning jebule anake nyong dhewe duit nggo bayar SPP malah nggo tuku gendul. Nyong aling ibadah tapi anake nyong kok nakal. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Kok takon? Lah minta maaf karo Gusti Allah kok dadak takon nyong salah apa? Taghfaro, kue minta maaf tapi apen. Luwi-luwi salat ora pernah, ngibadah babar blas,
sandal nang masjid ora tau katon, puasa Ramadan ra pernah dilakoni. Berarti kan ibarat wong sekolah kowe ora melu tes sekolah tapi ora melu pelajaran. Lah bareng kena musibah kok nggone minta maaf. Nyong salah apa? Dene nyong ujiane berat nemen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujian Taghofaro minta maaf tapi apen namanya wong ibadah be digoda setan bu. Nanti mung gampang katone enteng ringan minta maaf sampai kita pun digoda karo setan. Luwi-luwi angger badak kayak gie setahun sepisan gone minta maaf digoda setan. Wong wadon ki njaluk ngapura karo wong lanang digoda setan. Pak ngaturaken Sugeng Riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Mbok aku nggone dadi wong wadon nek ana salahe njaluk ngapura. Nek ana salahe njaluk ngapura. Nek niku bahasa Indonesiane kalau. Lah kalau nek niku kan barang durung dilakoni. Wong lamun kan isine nek. Umpama andai kata jikalau nek barang durung dilakoni lan njaluk maaf kalau ada salahnya mohon maaf. Kalau nek niku disebut taghofaro minta maaf tapi apen niku arane. Ini bukan hanya sekedar penempatan kalimat niku mboten, tapi kita niki njaluk ngapura kuwi saking ati tulusing batin. Pak kula dados tiang estri mesti kata salahe. Jangankan kita bu, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha njaluk ngapura pas badhe sedone, padahal Sayyidah Khadijah dijelasaken teng kitab Al-Busyra fil Manaqib. Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubra karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah. Sugih-sugih wong wadon nang Mekah. Bareng dados istrinya Kanjeng Nabi, seluruh hartanya dipasrahkan karo Kanjeng Nabi untuk syiar Islam dakwah. Badhe sedone harta yang tersisa Sayyidah Khadijah baju setunggal-tunggale til ora trok til til-tilane duweni kuwe oke ya, til karo til kuwi beda. Duwe-duwene baju mung setunggal-tunggale til aja kukupen tal-tril setunggal-tunggale til mawon bajune niku terdapat 83 tambalan bolongan. Arep sedo bu, saking bektine Sayyidah Khadijah minta maafnya, Pak kula dados tiang estri mesti kathah salahe. Ora nek nyong ana salahe njaluk ngapura. Nek Sayyidah Khadijah lho, sugih-sugih wong wadon. Lah jaman saiki wong wadon angger lebih sugih ketimbang sing lanang. Atau wong wadon bisa kerja ulihe gaji lebih akeh ketimbang sing lanang. Lah nggone nyepelekna wong lanang, masak ya masak. Tapi karo gentak. Mangan. Ora mangan? Mangan. Pancen namani mangan tapi taghofaro apen-apen gue masak sih masak tapi gue nawani kayak gue ya rakolu gue mangan Sayyidah Khadijah arep sedo njaluk ngapurane Pak kula dados tiang estri mesti kata salah kula nyun pangapunten ingkang kathah kula nyun halale jenengan kula nyun ridhone panjenengan kula anggen dados tiang estri mesti masak kirang pas kirang damel cocok kali panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten. Wis sugih-sugih wong Mekah bareng bojo hartane dipasrahaken karo Kanjeng Nabi sampai badhe sedomon bajune tinggal setunggal-tunggale til be 83 tambalan bolongan jajal.
Beda karo kita saben tahun, jangankan saben tahun saben badak, wong ora dinaria yang Idul Fitri beto ku onlinean kok. Mulane nek salat Idul Fitri sing dianjurkan pakai baju mewah rapih berkarisma malah wong lanang. Soalnya ngger wong wadon ora dandan be ayu, beda karo wong lanang. Wong lanang ki dandan ganteng setahun sepisan iku badatok kowe. Bejare wong wadon nggo pantes-pantes bahkan lagi badak iku ngene ngomong. Apa sing ngomong nang wong wadon? Ki Pak nganggo klambi seragaman. Umpamane klambi batik, wong wadon full sekang jilbab lan tekan tonto batik kabeh. Wong lanang mung ditukokna klambi bahan, batike mung sejelarit nang sakune trok. Ki Pak nggo pantes-pantes lagi badak. Wong lanang dhewe sarung atlas ya ikhlas, sarung cap mangga ya ditampa. Sengganteng-gantengnya wong lanang kuwi BHSKW. Wis seneng banget ki pul-pulan ganteng. Syukur anggarane sing wadone sing ngucapke nggo pantes-pantes Pak dinggo pas lagi badak. Kadang-kadang melak wong lanang klambi 2017. Tekan 2020 dinggo bae. Be multifungsi klambine. Sing nggo kondangan, nggo hajatan, nggo taziah, nggo jumatan, nggo RT nanti ngadol pitik paring pasar. Kok bini kuwe bae pe gambar partai. Isi mandan mending gambar partai malah kadang gambar obat cap semprot. Wong lanang sing gandeng-gandenge wong lanang kuwi ya sarung BHS, klambine koko, pecise awing, udude sampurna. Leh kuwi sempurna pol kuwi wong lanang. Beda karo wong wadon. Mulane kenapa nek wong lanang mangkat salat Idul Fitri kon berkarisma gagah nganggo wewangian. Beda karo wong wadon ora dandan wis katon ayu, temenan yakin. Pokoke ben awe-awe. Wadon diparingi anugerah. Mulane kon pake bahasa sing sederhana. Lho Kanjeng Nabi mawon duwe karo sugih luar biasa arep sedo minta maafnya ki temenanan. Lah kita dume ayu nganggo skincare, dume wong tuane lebih sugih ketimbang wong tuane sing lanang. Nyepelekna karo wong lanang minta maaf besi pura-pura. Nek ana salah njaluk ngapura ya Pak. Wis setahun sepisan nek. Taghfaro minta maaf tapi apen. Besi mandan mending njaluk ngapura ana ucapan nek lebih-lebih ki lebih parah. Dume tangga perek tapi mien wis lawas nang Jakarta. Tume wis jarang ketemu bareng badak ketemu ucape Kang kosong-kosong kosong-kosong setan be kaget. Lah wong setan kan nggone goda supaya nggone minta maaf pura-pura. Lah kok menasing lebih parah kosong-kosong setan krungu be setane kaget ya Allah. Mulane Idul Fitri kita wingi Ramadan iku wis pada puasa hakullah, kita juga punya hak Adam minta maaf sing temenanan. Apa maning karo sedulur ado sedulur perek, apa maning karo keluarga. Maka alhamdulillah niki pun jam pinten niki jam pinten? Jam pirah? Jam 10. Siap nggih apal. Siap. Ben ora kesuwen. Jam pira miki? Jam 09.00. Jam 09.00. Ki matane nyora picek ya. Takoni bener-bener munggah jam 10. Niki sekedap nggih. Oh enten iklan Romin nggih Mbah ya. Oh ya. Ya lora nyilingak babar belas. Dicuekin dikacangin aku. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi. Wong angger ditawakna umure nah dikurangi nikmate ki dirasani ya ora ngerti. Ya roh. Kayak nama wong angger itu ya. Kayak klambine warnane ya padha karena. Klambine ireng jilbab coklat.
Aja salah. Nini nganggo coklat gue cocok dan memikat. Tetep orang ngerti kecerasannya. Pimenar ngerti dheweke ngulon nyongetan. Jenengan guyu sinom. Nom kan durung pernah tua lah, sing tua kan pernah nom kaya. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya hari ini untuk damel perbaikan pelur nyong kayak lagi ngemut pelur dari pelur ke paping blok. Alhamdulillah hasil hitung cepat pakai Quickcon pikantuk dana sebesar Rp6.470.000. Saya ulang, Rp6.470.000. Alhamdulillah. Niki mutlak nggih damel paving block lan mungkin menawi wonten lebihane niku turahane kangge kemaslahatan mushola ngaten leres. Alhamdulillah niki Rp6.470.000 padahal niki jamaah 1000 belang kaki kayane nggih 1000 wonten wonten nggih 1000 ning pikantuk Rp6.470.000 ki jarang-jarang lho nang Tegal Bu. Soalnya pancen saya meniteni dan menengeri warga Tegal niku nek onten pengajiane dereng dilaksanakan tapi nggone sedekah niku punya kesadaran, tapi nek wis lagi nang pengajiane alasane wingi be melu urunan tariki maning iki biasane lagi kok uli 6 juta ki termasuk akeh be 470 berarti kan ke 6,5 juta lah bahasane Bu. 6,5 juta. Kenapa? Akibat ki sing sedekah kekayane malah anake sampean. Selangger badak kan sing sugi-sugi bocah cilik. Inyong zamani nyong. Dari cilik kan tekan sana ya sugi terus ya amin ya Allah. Aki zaman cilik nyakal duit ki merasa sugih banget Bu. Ya gua ger setahun sepisan lagi badak. Lilike nyangoni padene nyangoni bae nyangoni tangga sing tua-tua nyangoni 5.000 ping gue. Nah kan bocah cilik sugi-sugi, disitulah ada politik busuk. Ibune ngucap, "Ih, bocah cilik ora pareng nyekel duit akeh ngene mamane simpena investasi bodong carane." Sebenarnya ngeten, wonten hadis Nabi niku mengucapkan bahwa anak seharta bendane kue milik wong tua. Dadi nyong nggih sedekan dengkul atau pedang altuk sikil entrontrok mata kaki nganti rambut sebanda donya niki milik wong tua pancen. Tapi ana tapine akate jenengan kepimen nggone ngucap karo putrane kan nggone ngucap ngene mamane simpena arane barang disimpen kan wutuh. Alasane ibu-ibu ngucap kan nggo tuku beras. Tapi kan akate jenengan ngucap mene mamane simpena kuatire ngesuk nang akhirat bocahe nagih. Mulane nek jenengan ngucape kayak iki tak simpena sampean pan tuku apa mengko njaluk maring mamane ditulis dicatet aja catetane ngakune ilang wis pirang-pirang badan gue sampean kayak gue terus politik bodong. Mulane ngapunten ingkang kathah soale ibarate kula sakniki tetep dadi anak nyongko maring gone wong tuane kula ngerti gue simpenan berase mamane nang endi. Aku mundhut tanpa izine wong tuane kula tetep niku disuni pertanggungjawaban. Apa maning yen jenengan gue sabun badan pirang-pirang badan gue jenengan nyekeli duite anake
ning jebule alesane nggo kebutuhan sing warna-warna ya monggo wong niku hak jenengan dadi wong tua tapi tetep kabeh ana petunge niki pun jam sit ngono sare pindah maning setengah rolas inyong kan mau munggah gasik kebreh jam loro ngajine jam loro 4 jam anggar 4 jam kayak ngundang apa ngontrak sampean saya pancen kula wau matur kali panitia Bu kula alhamdulillah panitia niku nyapaken hotel nggih kula matur nuwun sanget dados wau dalu kula ngaji saking ndi emang bengi klale ya Brebes ngendi ya sit endi nang dadi kelalen mambengi ceramah nang ndi sih kuteng kelalen pokoknya pas sudan iya Tanjung dereng sampeyan ki ngerti ya Bu ya ngerti jadwale nyong nang Tanjung wau dalu malah banjir teng mriko wong sore udan terus ketanggungan banjir kaline nganti tekan mambak banyune saking mriko alhamdulillah ya ora banjir bandang banjir tok ana bondonge rasa nambah-nambahi ku campur barangan panitia saking Tegal mriki nyapaken hotel matur nuwun saged istirahat saking mriki tesi pindah malih memang mulane dugi mriki kula wau tanget acarane pun dimulai empun sambutan pun empun gasik wah niki nembe wonten muslimat cerdas begini tepuk tangan dulu dong buat panitianya niki ngenjing kados niku dados kirane tapi yo benten-benten kiai, benten-benten mubalik, benten-benten sipate. Nek kula kan santri, dudu bu nyai, dudu bu ustadzah. Nek ngesuk nyong ana santri melu ngaji bareng lah. Mungkin kula nggone dugi mandan sering-sering telat. Soalnya napa? Arane nek ana santri sing ngaji nang omah, berarti kudu ngaji damparan dingin. Cara Tegalrejo Magelang niku diwastani damparan ngaji kitab dingin karo santri nembe ngaji kali jamaah mulane hari ini kula tesi santri dereng wonten santri wonten ning santrine mara sepuh kula dados akhire nggih kula kedah manut kali aturane panitia maka alhamdulillah niki paling seneng kula nek ngajine gasik salat zuhur nggih saged tepat waktu mboten ngeloncok waktune salat istirahat radi lumayan berarti niki tandane memang panitiane disiplin tepuk tangan rin buat sama mushola Baitus Salam maka dengan pengajian hari ini mugi-mugi kula panjenengan sedaya amal ibadah wingi bulan Ramadan saged meningkatkan kualitas iman takwa Allahumma tetap dados masyarakat sing istiqomah ditetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane kapalan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah dados masyarakat ingkang ahlul jannah pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah amin Allahumma ampun kondur ampun jengkarumin samangke kula suwun kanthi sangat doa dipun imami kalian Bapak Kiai, Bapak Ustad kagem dalem derek ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Dokuteri menika. Ingkang kaping sepindah Pak Ustad, Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun rawuhipun kersa amberkahi pengawasan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah kersa mendukung kegiatan kami keluarga besar Jamiah Mushola Baitus Salam. Matur nuwun ngenjing nyalon lurah ketiga kali dadi maning lur. Insyaallah amin Allahumma. Lan keluarga besar Jamaah Mushola Baitus Salam matur nuwun Pak Babin Kamtibas terima kasih dari sektor Dukuturi lan sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodo lir ing kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Ampun kanderomin doa samangke saking Bapak Kiai saya kembalikan kepada Mukosimul Auqat pembawa acara. Shallallahu ala Nabi Muhammad.